Karo sandal aku yo meteng gak aku. Sandal karo bojomu meteng. Meteng pula aku njaluk banget. Ah bojomu turune kucing garong. Kucinge nek manak kan ora mung siji loro, akeh ngono. Uritane kira-kira bojomu akeh. Mbuh. Pira ta? Anak 7. 7. 7 ora 6. Lahir siji-siji apa bareng? Anu bareng wong bareng 12 kok aku. Pancen anu bojoku ki kucing kok ya. Karepku ki lete antarane anakmu nomor 1, nomor 2, nomor 3 ki. Jelek. Kaya 2 taun, 3 taun minim kok. Ngono. Ya ditulung bedan. Enggak. Apa? Gendruwo. Bojomu jen. Aneh ora mlebu koran. Oh iya. Yo sini ya ditulung bedan. Oh, kok bayi. Yo lahir liwat dalane. Ora. Lewat di. Dudel. Tegese operasi apa lho? Normal. Ya, normal metu dalane. Oh, bobot pira? 12. Weteng perentil ngono no. Kene weteng kene weteng weteng ya. Yo mung siji sih. So, negese sangang wulan. Ya sangang wulan kok so. Lahir normal, nek to sing lahir prematur kae. Ya ana sing wulan yo ana. Lahir 9. Yo. Kuwi anu. Metu bocah, gak duyul. Saiki kowe ngomong karo padha tuweke lho ya. Aku 52 kowe sudah 5 lho. Lah sing aran aku bayi sapa? Dadi tek kon jelas-jelas kok metu duyul. Bayi tak kok cok jurai bayi apa ya merasengak lah ngomong ngono ngomong jombo ya jelas no anakmu ya enak pusere ya gak enak jaran pengen anakku jaran lu enak pusere lu enak pusere terus diketok ya lo yuk yuk suwai jaran Aku nek wis tuwek aja gampang emosi nesu. Kaya emosi piye?